Ayo menungsa sing ora kena ditata. Iki ayo nono aku gigit sing pangapit kelakon pedhotku lumuh. Ayo maju yaksa pati ayo nono. Wela dalah. Adhiku Bratasena sing maju dhewe. Dipernahke wong tuwa. Kon lungguh, kon leren enak kapenak kok malah ora gelem. Yo, tak awat-awati sih. Sampai ya baguse bayo sapa kowe Gus? Raden Bratasena. Iki Bratasena ora gelem mundur, bengkah dadamu. Maju. Tujune kok endo. Ora endo kenek pupune malah wah lakon cilaka. Wah ya buyuh kaget aku. Mak bedunduk. Dian. What? Awak apa wesi? What? Loh. What? Dian. What?
Bratasena. What? Ah! What? Hey, lo! Yo! Wah! Dodomon tap lerkin tap cocok pang mawing wengi umecot patoning ladi jagat dewa Bathara Pangestu nggur jagat kabeh senopati petingan padha bubar mawut pating blasah kaya babatan pacing nyoto menungso kae ora kena sinangga enteng. Yo, toh iya. Raden Dandun Wacana kados pundi menika Raden? Sikra bala kang dumingal brang campuh samiya ngedali lir dadet wileting goda kowe sing jenenge Bratasena sing ngrusak tatanan mapan ora papan iki wah ora tedeng aling-aling aku Bratasena kuwi sapa kadang panenggak para jim aku Jim Dandun Wacana Bratasena sumurupa menawa sing kok rusak iki ora mung wujud alas mertani ning kraton Ngendraprasta kratoning para jim mula wurungke sediamu hayo bali aku ora bakal bali yen durung sembada babati alas iki kanggo kamuktene para Pandhawa ora kena elingke kanthi becik lakon hilang nyawamu.
ngerti kowe Bratasena. Wah. Aja kirang gumuyu kowe Bratasena. Aja kok sengguh jim danden wacana kalah mungsuh diapurmu. Marake yen pancen ngaku sekti mandraguna maju kena Jala Sutra lakon ora iso obah kowe Bratasena. Surem-surem dewangkara kingkin ler manguswa kang layon wanjine wus madya ratri. Oh adikku Di ora nyono ora nglegewa jebul lelakon sing kok sandang kaya mangkene. Di jeneng sira kena Jala Sutra ora iso obah nang aja cilik atimu ya Yayi. Wong yen bakal nampa kabagyan kuwi kudu tinebus nganggo rekasa. Yen bakal nampa kamulyan mau kudu tinebus nganggo tetes sing luh yen perlu taing ludira. Mbok menawa iki dalan kanggo kamulyanmu pun Kakang percaya Gusti ngayomi marang si Adi Ayi. Tulungono Bratasena tulungono dewa aku ora iso obah. Ana ta
Wancine wis madya ratri dereng wonten Kang Cinarita namung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking arep warsa madhangi jagat. Dubititi wancine wis gara-gara ana kidung rumaksa ing wanci wengi. sanadyan to ora mingsra tandha sing tak tampa
sepele sik Mas Gareng wancine gara-gara pegelaran wayang kulit bengi iki jumbuh lawan pamundutan saka keluarga ageng PT Semen Gresik lakone babat Wonomarta ngono rame ya iya rame karo ora iki gumantung karo biaya ning awake dhewe swanrene ora ngrembug perkara probeya. Mergo nek ngrembug dhuwit wong urip ki ngrembug dhuwit ki tetep kurang. Ngono. Sowan rene iki beteke mung ngraketke kekadangan antarane Rembang lawan Gresik. Ngono. Ngraketke paseduluran truk. Mergo para simbah-simbah mbiyen nate paring dawuh. Wong urip ana alam donya iki kudu akeh sedulur. Kowe duwe 1000 sedulur isih kurang akeh sedulurmu. Ning nek kowe duwe musuh siji, kakean musuhmu ngono. Oh iya. Dadi sowan rene iki ngraketke kekadangan nambah paseduluran. Weh iya pancen bener. Antarane Jawa Tengah, Jawa Timur ngraketke kekadangan. Jawa Tengah, Jawa Timur. Iso sowan ning Gresik seneng banget. Rambah kaping pindho mapan ana kene. Ya alhamdulillah ndek pungkur nular ning Petro ya wangen awake dhewe ngono. Sesuk bengi ora mulih langsung bablas ning Lowayu Kecamatan Dukun.
sesuk bengi terus heeh. Ya iso pas likur ning kene terus Rori kure ning Lumayu. Iya. Sir kuwi 23 terus ning Sedayu. Oh piye dah. Karepe dhewe. Iya sesuk bengi heeh. Lakone terus sesuk bengi lakone Wisanggeni Rabi. Wah, rame. Wow. Tenan aku tau nglakokke kuwi. Wah, kuwi lakon dramatis, lakon ternyuh. Nglakokke Wisanggeni Rabi iki yoga sak sindenku nangis kabeh. Mergo menghayati lehmu mayang ora mergo keluwen urung entuk ingon. Wayangan berarti elek wis kedhek mbet. Petro elek. Lah wis ben. Mas Gareng ngaturke gunging panuwun marang panitia sing mandhegani wayangan bengi iki. Sembah nuwun ya truk karo penjene Pak Sumarwanto, heeh minangka penasehat. Ora lali ngaturke gunging panuwun marang ketua panitia panjenenganipun Bapak Abimanyu. Putrane Ndara Permadi. Heeh. Pak Abimanyu iki kagungan putra diparingi tetenger pari kesit. Uga ngaturke gunging panuwun marang panjenenganipun Pak Edi Soraya minangka ketua karawitan pedalangan. Kene nek karawitane eneng. Sing latih panjenenganipun Pak Sumitra. Panjenengane kundur ning Blitar, nadyan tos pensiun ning sing ngelengke nglatih rene. Ngono. Heeh. Saking tresnane karo keluarga ageng PT Semen Gresik kuwi. Oh, Pak Sumitra. Iya, sembah nuwun. Kerawitane ya bergas-bergas ngene Semen Gresik. Oke, wong latihane rutin kok. Heeh. Sembah nuwun Pak Kisman. Heeh. Sore mau wis dilunasi. Ngono. Lunas. Lunas ya mung kari tak dum kowe kabeh wong jatahku wis diwene panjer wis entek. Iya. Wis mbah salam aku. Heeh. Ngono. Uga ngaturke gunging panuwun dhateng Pak Dirut, Pak Dwi Sucipto, Pak Ahyani Zaman minangka Direktur Keuangan, Pak Suparni minangka Direktur Produksi. Ora lali ngaturke mbah nuwun marang Pak Suwarto Direktur Litbang, Pak Erizal Bakar Direktur Pengembangan Usaha. Heeh. Kabeh padha nyengkuyung pokoke. Angger kompak ngono wayangan awake dhewe terus. Heeh. Wayangan tenan. Pertunjukan wayang tontonan yang murah meriah nganti esuk ora ngentekke semen sak truk terus ngono. Coba nembang lagune macem-macem lagune ya go kuwi nabuhi lagu apa mesti iso dangdut. Wah tenan wong gandeng aku iki ora kulino ngetoki lagu dangdut kuwi. Nate ana sing nyemuni lagu dangdut ya iso. Nabuhi. Oh ditabuhi Bonang. Duk kling. Penyanyi terus nyanyi. Kini tinggal aku sendiri. Bonang itu duk kling. Pokoke jalan. Slendro Songo sing nembang Mbak Eni. Juragane Cuthik Untu. Juragan Cuthik Untu kok nganti untune nayeng. Mbak coba ngadeg Mbak. Aku pengen ngrungokke kinantimu. Kesandung rasa melawung kelingan marang Mas Sigit. Ngono kata-katane.
Matura ana apa Yai? Kok nangis wae ana apa? Wilujeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian ketoprak semen Gresik Budaya. Dalu menika mendhet lampan Sri Tanjung Sida Paksa. Sri Tanjung katindakan sederek Eni Wulandari mantuk keluk. Patih Sida Paksa katindakan dening sederek Yogi Bagong Danan Priya Utama ingkang bedhug ngadeg dene tukang kerek kelir sederek Sigit Arianto. Tak terima kerek kelir wae. Kerek kelir lah. Kados pundi gancaring lampan Sri Tanjung Sida Paksa sugeng midhangetaken ngantos purnaning lampan duar tok. Kelire tak kerek grek keputren Sukodono. Oh, ora pangkling kaya garwaku Sri Tanjung kang mapan ana ing taman keputren kene jare. Singgihan Kang Mas. Jung, Wonten dawuh Kang Mas. kepiye rasamu mapan ana ing taman keputren kene rak yo ayem tentrem sing dadi atimu to? Injih Kang Mas. Wit saking pangestunipun Kang Mas Sida Paksa. Tanjung boten kirang sawiji menapa Kang Mas. Iki adegan pesenan kudu metu. Oh nggih. Jung, Injih kados pundi? genah yen sliramu ayem tentrem Nggih. mergo tak sawang suwe-suwe awakmu kok kaya teko, Jung. Panjenengan menika lho kok saged mawon lho. Kenapa panjenengan nggih kados mek jijer ngeten kok. Gosek. Iki ketoprak apa peralatan rumah tangga? Oh, dadi ngono Sodel. Kayak ngono gedene kok sotil, setol. Ampun Gusti to Kang Mas. Jung, Injih. seje sing tak rembug pun Pak Kakang bakal nyuwun prisa kelawan Sira Tanjung. Pitakonku iki wangsul ana kanthi walaka wae. Ya, Kang Mas. aja tok kurangi lan aja tok luwi. Aja nganti ana tembung undhaking pawarta lawan sudaning titipan, ya. Injih Kang Mas. Kang Mas badhe meterah menapa Kang? Jung, Injih. pun Kakang badhe bakal nyuwun prisa. Apa Sira Tanjung maksih tresna kelawan pun Kakang Sida Paksa, Jung? Panjenengan menika lho kok saged ngendika mekaten to. Pun saklimrahipun Tanjung menika tresna dumateng panjenengan. Alah. Lair tumusing batos kula namung tresna dumateng panjenengan Kang. Kena tak ugemi kandhamu, Jung. Kabedana dodho kula Kang Mas. Namung panjenengan dalem ingkang dados kegantilaning manah kula Kang Mas. Awit pun Kakang mireng juru pelapuraning juru telik sandi kang matur kelawan pun Kakang. Injih. Menawa Sira Tanjung wis kumawani tumindak sedheng kelawan Jeng Dipating Sukodana, Jung. Boten Kang Mas. Menika boten laras Kang Mas. Panjenengan ampun percados kaling ujaring tiyang sanes Kang Mas. Jung, Injih. ora perlu kowe neteske lho ngono ngene. Yen kowe nangis apa njut gogloh sing dadi ati kowe? Nanging Tanjung boten karo Kang Mas. Saestu Tanjung namung tresna dumateng panjenengan dalem. Wong wadon kendho kembenmu kuwi samplo.
Loro, Jung. Isih loro atiku, Jung. Wong lanang kuwi nesu wong lanang yen dijarak anake dijawat bojone, Jek. Nanging Estu Tanjung boten tumindak sedeng. Ora perlu akeh-akeh rembugmu tukang kowe. Ampun Mas. Panjenengan ampun Tanjung dumateng kula. Sampluk. Mas sakit kawan. Hop. Asik. Udelmu bodong. Lah piye to? Wah, tekan kene. Kok udelmu batang piye? Sik to, sampean iki dapuke apa? Kerek kelir. Ah tukang kerek-kelir kok ngemek-ngemek bojone patih. Aku ki yo kleru piye to? Wah, aku ning kene ket mau tengok-tengok lungguh anteng. Sing dapuk toprak yo peyan. Ya sampean. Aku ning kene mau lungguh ngerek kelir. Lah wondene ana Sri Tanjung tiba rene lak tak tampani plek. Aku lak mung kari nampa berkat iki mau. Kok pengen apa piye? Ya pengen. Patune opo? Kepengin nampani berkat? Aku ki dadi bojone ora ngapak-ngapake. Tukang ngarek kelir mak. Yen pengen gentenan dapukane. Gentenan. Dibalik. Dibalik piye maksudnya? Mas Bagong Yogi jaga ngerek kelir, aku sing dadi patih Sida Paksa. Nah, nampa berkat. Gantian. Tok. Nah. Garwane pun Kakang wong ayu. Toprak celutak kerek rung dibuka omong. Sir kuwi kaya Kelir iki rung tak buka kok wis omong. Kelire wis dibuka sik, Mas. aku iku lino tak buka sik omong keri aku. Ya mbuh nek ngono tak bukake sik. Tak bukake. Gradak. Aduh. Kok kuburan. Sik, iki tak gantine kematian ya, Mas? Kematian. Ya. Kecantol kelir. Benake wah. Alah ki apa to ya. Iki nek tak pedhot sik. Sembrono ngono-ngono kene kok yo dikerek. Sampean dadi mundur ya. Heeh, iki saiki sampean dadi Sri Bombok. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Mas Petruk dadi Sida Paksa. Aku kerek-kerek lho ya. Dodok. Anakmu kuwi mbok kon Lah jare pengen berkat. Ya. Pengen ora? Kepengin. Ayo, Dodok. Pesenane Pak Mitra iki metu ya. Garwanipun Kakang wong ayu Yai Sri Tanjung. Injih katimbalan dalem. Pun Kakang wis kundra dalem kepatihan kene. Injih Kang Mas. Pun dangu kula ngerantos rawuh panjenengan Kang Mas. Sliramu apa isih rumangsa kangen rumangsa kapang lawan pun Kakang Sri Tanjung? Injih Kang Mas. Nyaketa mrene wong ayu. Sajengkaripun panjenengan saking kepatihan Sukodono. Nesmu kanggo diangkrek. Lah piye to? Piye? Kok kleru neh? Piye ya Allah. Nek anu ki maca skenario to. Lah piye to? Sampeyan ki kocape ki dilapuri. Nek bojone kuwi demenan. Terus Lha kok manismu. Manis mudulmu bodong kowe. berarti iki lagi padu. Padu. Ora gandrung-gandrungan. Kak. Sir kuwi toprak Bambang iki kudu gandrung ngono. Dadi iki Sida Paksane nesi. Nesu. Oh ya nesu. Nesu. Tok. Tokoh antagonis ya. Sri Tanjung manut palapurane ngabdi telik sandi sliramu tumindak sedeng lawan Jeng Dipati Sila Hadir Krama. Estu Tanjung boten tumindak sedeng. Kowe kudu ngaku Sri Tanjung. Boten Kang Mas Tanjung boten tumindak sedeng. Wong wadon parat, wong wadon kendho kembengmu, jambar rambutmu. Ditunturi ra kena, jambar rambutmu.
Rumangsamu apa jambak rambutmu? Kowe iki wong wadon apa? Dadi wong lanang ora kena. Dadi wong lanang ora kena. Golek tak golekke nggon apa piye? Rumangsaku kok gak enek bener belas. Lho, jarene kon padu. Lah isine padu piye to, Bapak? Ya Allah, piye to ya. Lah ku arep matur kok tak bingung. Kaya aku mau lho. Piye Piye? piye piye. Aku lak nesu. Heeh. Si Tanjung, Jung, wong wadon kenduk kembenmu sampluk kowe dos. Glinding. Telepok. Kaya telek ya terus. Gline yo glinding lho. Samene pra yo telepok gedhi. Kok sing salah? Aku kok salah neng apa? Nggih no, Mas. Dadi iki diajar iki terus mara ning aku. Lah aku ning kono nyapa tengok-tengok. Rumangsamu. Mau ora namani berkat ta berarti iki? Gak. Oh. Jane iki yo gak ngono kok. Lah piye ta? Jane iki mau sing kleru jenengan kok. Lho kok Lah kula salah. mau nek pengen nampa berkat, jane lek ngajar aja ngono. Aku lak yo piye mau? Nek aku piye? Lek ngajar mau sampluk ngono kae. Disampluk. Anu apa iki nek disampluk iki piye? Mesti kan mental to. Heeh. Glinding adoh to. Glinding. Lah Mas Ikin mau piye lek ngajar? Lek ngajar piye Mas? Wong wadon kenduk kemben ujam. Jambak. Lah nek dijambak iki apa ngadoh? Jambak yo mesti merek no. Iya to. Ya apa ora? Iya apa ora? Ya iya ya. Yah ngerti ama tak jambak mau. Salahmu mbok sampluk. Vitamin mbok sampluk. Waduh, vitamin iki. Ya tak jambak dela-dela ya. Ojo. Aja piye? Ojo saiki maksudnya. Mbot gawe jambak. Wilujeng dalu Pak Yogi Bagong. Wilujeng dalu Mas Pedro. Injih, menika sampean kalih Mbak Eni jan pasangan serasi. Serasi. Heeh. Jan Kula kalih Mbak Eni niku jan pasangan idiot. ideal. Ideal kok idiot. Nggih. Iya. Cobin jenengan nembang. Nggih. Jenengan nembang. Wau Sri Uning sampun nggih, Wau. Sampun. Nggih, wau karya Pak Sukron Suwondo, Suwondo Blitar. saking Blitar. Nggih. Nika kula tak genti mawon nggih nek ngoten. Nggih. Sinom, Mas. Wah. Sinom isine wong nom. Wah. Sinom. Aja kuwalik-walik lho cakepane. Lho genah no, Mas. Genah piye? Dadi prisane piye pirang-pirang piye praya isin. Iya. Apal ora cakepane. Ya Allah, lahir kuwi ning ngisor panggung Masamu. Jenengan iki? Heeh, dadi ngerti gamelan apa ngerti. Gamelan piye ngerti, buku gending apa ngerti aku. Masa. Jenengan iki? Kowe iki dapukanmu nek ning nggon pengrawit dapukane apa? Lho. Aku nang beduk asine lak banjelan to, Mas. Heeh, asline. Ngrebab no. Weh. Sampeyan iki ngrebab to? Soale buka gending apa ae kuwi wiwite saka rebab. Coba buka nganu peksi kuwung. Peksi kuwung. Dalah ngetes. Yo dites. Yes genah no. Peksi kuwung. Sengkrekane piye? Hiya. Waduh. Peksi kuwung lho. Peksi kuwung. Ya iso ae. Nek gambir sawit, Alah slendro songo. Slendro. Genah no. Hi hi ha hi ha hiya. lah. Gambir Iso. Rumah sawu kaya Gambir sawit. Gambir Gambir Lah nek sawit. anu banteng wareng. Banteng bareng ya gampang. Patalon. Gending petalon ta. Mm-mm. Alah gampang. Nyuro nek kuwi. Heeh. Hiya. Lho, kabeh kok kok ndak. Lah nek kabur. Nek kabur genah. Piye tuh? Nek kabur lak genah to. Kabeh ngono. Sengit aku. Rumah saku kaya jago kluruk no. Dalah kok mutungan. Ora, aku saiki sabar. Nek Mbak Eni niki Heeh.
Sampean kalian Mbak Eni niki kita jarilah kondang pinter. Sakniki wong loro kula bedheki. Wah iki apa bedhekanmu? Oh, bedhekan barang to. Manuk apa sing kuat ning nggon banyu? Kuwi manuk kuntul. Alah manuk kuntul salah. Blekok. Balah blekok ya kleru. Manuk sriti. Alah kemeng cipik mabur. Kuwi kuat kungkum nggon banyu. Cendet. Alah cendat kuwi malah mati ning banyu. Burung camar. Alah nyanyian kuwi. Lah apa manuk apa sing kuat ning banyu? Manuk sing kuat kungkum nggon jero banyu kuwi manuke wong golek wedi. Iya ya. Suwe. Rumangsamu anu golek wedi. Aku bar takok Pak D ku. Piye Pak D? Bedodok jare. Ngomong-ngomong perkara manuk. Heeh. Tak takoni manuk apa sing noleh nengen terus ora iso noleh ngiwa. Lah aku bakul manuk lho Mas. Heeh. Kacer. Alah kleru. Murai batu. Alah murai batu ora nengen terus noleh. Cocak rawa. Alah kleru. Manuk tengeng. Alah kleru kok tengeng. Tit ora iso. Ora iso. Sing noleh nengen terus ki manuk Garuda. Oh. Ora ana manuk Garuda kok nengkleng ngiwa. Kuwi gambar kok. Manuk Garuda piye Mas? Kok apik kowe karo Garudane? Rumangsamu. Ayo bawa. Memanesmu. Aja diganggu lek ku nyuara. Mergo ki manggon ning adoh Gresik, Medion Gresik ki adoh. Memanesmu. Ora mbok pangan to. Yangkrek. Memanesmu kanggo jiwat. Ditunggoni Mas Aan barang tanggoku biyen pas ning Blora, Konggrawong. Nggih, saiki ning kene ning Gresik. Jantung blora to. Konggrawong, heeh, tanggane sampean Mbak ini, Nggih. Mas Aan. Ya. Ngapa arep pamer judik untune? Anyel lah jane. Untumu neyeng. Judik untu pamer. Padahal gak neyeng lho. Apa? Mung kuning. Nanonan. Agaweru jitenggale rara apa Aja tidak sikilku. Kenapa sikilmu? Tidak apa lho. kowe iki gendeng apa piye sikil ditak dhewe kok sambat Oh iya yo. Mok idak dhewe ngono kok. lah rada gendeng sesuwe Tak kira dideki papa kok lara ngono. wah suwe-suwe kok rada gendeng Sikil- mangsane iki oh Sikil kok dipitik. Ngopo? cokot buta Us. aku yang gawe genti iya sinden kok teko ndi Lah wong kok Gresik sikilku mbok itu ayo. Aduh. Nyapa Cokot semut. Endi semute kurang ajar. Endi semute? Aja. Wis tak cukuke dhewe semute ngene. Ora usah perlu bantuanmu. Jane arep tak iku lho semute. Aduh. tokno wis ben tokno wae dicokot yo ben dikremus yo ben wis tokno wae Wis bentek lah dipasem ben. wis tokno wae Dipangan semut tak kari separo. Elik no bentuke. Nah, ya wis bentuke elek cokot semut iso meletos tenan Upamamun duta. ya muni adoh neh
ganggu wong nembang. Taratamtu sing nabuh barang kok melok aduh-aduh nyapon lho. Wong edan. Aku arep nembang antek konsentrasiku terganggu. Ganggu. Aduh. Kenapa ya? Ngapa? Aduh, gak apa-apa. Tak kira ngopo-ngopo. Kabeh kok aduh. Taratamtu ndak tu ru te monggo Ibarat wong Prau. Sik tau aku iki numpak prau ngono lho. Oh, jadi sampean iki ning dhuwure prau ngono to. Oh, ya bener numpak aku ning dhuwur prau. Ya bener nek ngono kuwi. Ibarat wong numpak ya. Prau. Ya. Lah wis disambung ngono. Tak kon bacutke. Ya rada gendeng suwe. Lumampah tanpa mau apa terus genten jenengan. Ing batyane ing jolok Mas Petro, sembah nuwun nggih pripun? sakmenika Mbak Eni dandane sapik lho. Napa? Kowe iki kancane nembang kok turu iki tak sampluk lho kowe. Oh, mendem kowe. Puri iki ra turu, dekne iki mung kedep. Kedep kok 2 jam. Mas Petro, Piye? sakmenika Mbak Eni dandane wis apik. Lho lek nganggo hidup wis bener saiki. Lah piye to biyen? Wingi ngisin-ngisini wayangan ini jenengan ten Blora ndek iki. Heeh piye? Kudune masang idep kiwa tengen ya siji-siji ngoten. Nek Mbak Eni. Mboten idep papat aku dipasang kabeh sak nggon. Dadi lampune mati kok masang. Dadi nek kedep kok klopak. Anakku nusul nggawa gebyok darake kupu. Kupu piyok. Rumah sakit iki. Kupu. Aku saiki nek ngerti matane sinen, kupu. Arep tak gebyok. Matane siden. Meripat. Bahasa Indonesia. Oh ya mata. Matanya. Iya. Jadi matanya bunder. Iya. Terima kasih, Pak ya. Iya. Halo. Sampun. Monggo. Menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten Mas. Nggih. Petruk. Nggih. Kula sampun dikeparengaken nderek uyung-uyung anyeng guyung wonten dalu menika. Mas Petruk. Nggih. Nyuwun pamit. Monggo Mas Yogi, monggo. Pancen Mas Sigit ki dalang laris. Dadi ning ndi-ndi wayangan gitu. Heeh. Bijing wayangan ten pundi Mas? Bijing. Wonten Lowayu, Dukun. Oh, Gresik. Gresik Nggih. Pak, Bu ingkang anu remen wayangane Mas Sigit, Bijing nusul. Nggih. Sampun nggih Mas. Monggo. Nyuwun pamit. Monggo. Sampun. Injih. Mas Petruk. Dalem. Dadah. Aku pun dadah. Aduh ya ampun. Sampun. Monggo.
Dadah. Sorry Pak. Dalang ora perasaan belas. Niki. Nah, paling ora lak yo ngene iki. Iya. Dalange lali mau. Lali. Ora usah didum ya, Mas. Oja. Kesuwen kok. Iya. Sembah nuwun. Nuwun matur nuwun nggih, Mas. Nggih, sami-sami. Mbak ini dilanjut. Matur nuwun nggih. Mbak ini rokok mboten? Kula. Nggih. Mbak ini kalau kena diuncali wong lomo kok. Wong lomo kena. Lah. Kuwi tukang sulap kok nggih, Ben. Ampun Mas, wonten lepatipun nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Pancen bener Mbak ini nek kula niku tukang sulap tenan.